apa ra trito yen kowe wis ra tresno ning kowe malah lunga ninggal tatu ning dodo rasane ati iki kaya kenomo bareng wis ngerti ning buriku kowe ngeliyo janjine ngancani nganti tekaning pati ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji panase genira kaya panase ati sawise ngerti kowe ning aku ngapusi kowe tak sayang-sayang saiki malah ngilang tresnamu karo aku kowe mung kiasan kowe tak kadang-kadang tekane gawe wirang anggonku labuh kowe opo isih kurang ning opo ra trito yen kowe wis ra tresno ning kowe malah lunga ninggal tatu ning dodo rasane ati iki kaya kenomo bareng wis ngerti ning buriku kowe ngeliyo janjine ngancani nganti tekaning pati ning nyatane janjimu